Survei lokasi kedua istirahat sekesok sampai jam 12 wong 6. Nah, sing bar kebanjiran umur 20 dino dipasang kalenan terus dipupuk, hasil akhirnya ya akeh sing bule to. Ki modele lah pupuk telek pitik tak 20 sak, jagunge ngimrengengeh. Wis pira-pira disyukuri lur, wong ya ora iso gawe apik. Iki sing kayoman ditanduri wit lombok. Sok dijolok tomat. Nek nggo sambelan. Ngene iki modele jagunge. Ragate akeh. Hasil akhirnya yo ngene cikan. Muga-muga cek iso maleh. Bar kebenan ki lur ceritane. Trak banjir. Kerjalno kayak kalenan. Gak iso nandangi dhewe. Ya digolekno tenaga. Kon gawe kalenan. Nek menawa gelem maleh. Ora maleh ya disyukuri sak oleh-olehe. Kayak sing keterak bule. Jane ya merek NK Perkasa. Tapi ya akeh sing nek padang bulian. Diceki. Senajan elek ngene iki ya kadang ki wong tani iki nek ditandurane padha karo duwe pacar, nek urung dicek ngene iki ya urung marem. Padha karo wong duwe pacar urung ketemu pacare ya kangen ae. Raketang teko kene ya nduk kecewa sithik-sithik lur. Akeh sing kena padang bulan. Wis disyukuri lur sak oleh-oleh somben. Nek entuk saithik bagi hasil ya dikai sathik sing duwe lahan. Lahane ra duwe dhewe kok lur. Iki ngene wong terlanjur kaya kuwi sing ora iso garap Tegal. Tembung. Niki kok akeh menek mupuk iki. Iki sing duwe wong terlanjur kaya sing duwe lahan iki. Ora kober nggarap lahane, tembung digarap. Sok dikei asile, nek entuk akeh ya dikei akeh. Entuk saithik dikei sathik. Nek ngene iki gak yo rondok senep wetenge. Iki sok sing wareg yo sing duwe kewan-kewan kuwi. Sing kena blorok ora iso maleh-maleh iki ya yo jatahe kono. Iso nek didol nek wis dadi jagung pipil regane murah gaya malah mut bathuke. Kalahan ki yo ora murah, kabeh yo tenaga, bayar, ora iso nandangi dhewe. Jere boloke nek tani kabeh wong yo bangkrut jere ngono.
kene ora mikire ora ngono kok Lur. Mikire ya piye carane wong desa mergawe ra ketang ya takon tlecer-tlek pitik ambune badhek. Kadang wonge ya mukok-mukok. Lho. Paling ora ya urip ki enek manfaate kanggo liyan ra ketang sekithik. Diakali kon ngabuk, kon gawe kalenan, kon nyicir jagung. Rezeki iki ya kudu dibagi, dindum. Mosok ya muter nek jagunge akeh sing kuning ngene iki. Ya muga-muga enek keajaibane iso padha dicet ijo kabeh sesuk nek ditilik meneh. Lokasi kedua Lur, umur 20 dino kebanjiran dikai kalen terus dipupuk nek menawa gelem maleh. Nah, saiki pindah lokasi ketiga. Ndasik. Yo ngene lahane wong Lur, yo bagi hasil. Urung kuat lahan sewan, isone bagi hasil. Tutup sekian. Terima kasih Lur. Kene ae informasine.